Lah terus ya ming paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh ngono. Iya. Mula wektu dina iki kowe ora usah dadak nersih. Apa to sababe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jambus Lima Sada? Wektu dina iki luwih prayoga kowe budal ning Plangkawati Abimanyu rangketen. Aku mesti budal, Pakde. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pakde nang kene aku janjane kepengin nuruti karepaning atiku. Lho, kekarepaning atimu apa? Aku ki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedina wae. Ngono aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjungan Anom Abimanyu tak bandane. Waduh